Saya disuruh makan. Katanya saya suruh makan, nanti Mas Sungadi mau minta. Ya, piye ya? Dine ra kek iki. Kira kayak ngamuk. Ngamuk Sungadi. Mas, ngomong tak opo iki lho. Ada sinjang. Ya, piye ya? Pak wae. Wes ha. Apa nih ya umuyo. Woyo-woyo. Paling kira. Mbak Malang ora meng Malang. Masa bae man? Iya. Kowe meng Malang kan. Aku disuruh makan. Mau tak udah piye. Apa? Meng Bakso apa mie? Mbok kowe kok. Kowe kok. Aku udah kowe ae kok. Kowe pilih bakso apa mie? Wah, kowe mana kowe kok. Piye ta ki? Pasti ene kok. Bos Rene rek. Lah ki bisu. Pasti. Pak ngambut ya. Enak apa mak. Opo. Oh, rambut cik cendek ngono, minta potong. Wis opo iki. Katanya Sungadi minta potong lagi. Rambutnya belum panjang kok sudah minta potong lagi. Arah kok ngomong. Potong ora, potong ya wis. Yang dipotong burungmu. Manukmu dipotong. Apa? Bos Ake mulai bos. Panas. Ono kok nek bakso bojo le. Bakso bungkus, Pak. Ora wae. Oh, tak ima. 5. Sopo sing mangan? Duh. Gimana nih? Duh. Apa ya? Uri. Telepono, tak hubungi gak kena. Repot. Dik mah ya arek menggonku ngono ta. Cek suwe ora ngono ta. Ora dibalesi. Bos main oe. Iki bos kerupuk iki. Bos main oe. Heeh. Apa? Mbah mah arek golek Sungadi ya dibeleh ngono. Yang beo tak omong. Kowe gelem dibeleh. Beo tak omong dhewe. Oh iya. Nah, Kan ngebel Mas Ji no. oh. Lah aku main mbok bel kok golek Mas Ji kok. Apa mbak Ngegolek mbake. Iya dah ngakono. Engko nak mbok kan rene wis bengok-bengok. Ada uang lah. Lah piye? Lek wong kok wegah. Aku temang ora ngopo-ngopo kayak duit ae. Lah ya timbang ra elek sengeki. Lah, main apa? Nek itu apa kan yo titik kan ngebelke ra Lah. Kamu apa-apa? Kabar arep 5.000 kok ngopo lah. Iki. Lah ya. Timbang ra elek sengeki.
Wis entek pirang mangkok. Ora 5 wi mah. Iya, omong ae. Sita. Ora 5 mah. Lah, Wis disinggahke Mas Cima ngono mah. enggak usah kayak lo. Tuh. Kayak karo mbok wedok. Karo bose. Sore aku gak metu. Blas ra metu. Mas Gino kenal toh? Kenal. Oh, duduk ning tempel terus. Wong ning tempel terus. Payu yo. Dhisik karo aku. Tapi saiki wonge dhewe yo ngijeni yo payu. Lumayan yo. Itu namanya hutan yo. Macetnya kok lumayan. Kayak wong metu. Balik wong metu. Kayak umat. Lah kayak martabakmu emang mbok tinggal. Kira kon nunggu mbok wedok apa piye. Ganti ya. Ganti dodolannya. Ganti dodolan apa? Roti kukus. Roti kukus. Oh iya, bang lo. Pakai per kok ngene sote kan. Kowe cek dodolan roti ya nggih. Tak kira wis ra Tapi dodolan. ning ngarepe ngene maratuaku. Lah kanane apa ngontrak ana? Teh. Ngene bebas. Lah kayak wis gawe nggon Telongnya. tak 20.000. Wis tenan. Ning omah ngono gak ngene iki. Ganti pit lanang weh. Terus Kita bos ya. itu di rumah dulu ya. Rusak. Bane tipis. Entok no jileh bos ya. Kita loro. Kita loro. Lah sing sregem mek ora aku tok ya maksudnya. Liyane dewegah ya. Tangane muluru lho. Liyane dewegah, balene akeh men ngono. Apa mas bakso? Bakso Kira? loro. Bos. Imo iang. Limo anakku ganteng kok 5 gintir. Ketemu dengan kawan nih, kawan saya Mas Mondoan, Mas Dika. Mas Dika itu usaha kerupuk sekarang. Dulu saya juga pernah ngalami loper kerupuk. Panas masnya mana? Panas, saya juga ngalami dulu. Saya pernah loper kerupuk juga. Ini Mas Dika di rumah dulu jualan martabak juga roti bakar. Sekarang juga masih sambennya loper kerupuk. Kalau Mas Sungadi cuma jegang-jegang, main-main di tempat tetangga, main makan bakso, minta duit. Oh no, Sung. Oh, mau minta duit. Jatah preman. Mau minta jatah preman nih Sungadi ini. Kerja gonku gelem, Sung. Apa? Turu. Kerja resik-resik, resik-resik omah. Wah, Emah. mak lawi oh. Macul. Apa wi? Mak baik itu. Barangnya ngopo ning kene? Oh karuan oi. Wah, bisu aku rene wis nang kene. Masa anjir jatuh lah kok gede-gedenya. Kamu mesti telepon kok iri, Mang. Apa? Iya loh. Aku besi uti. Masa bolone we? Aku uwi meu. Tak melu. Lah iya ditelepon, Mang. Kowe ndak telepon kok. Aku wis kok. Aku mesti uwi kok.
Ono ne yo ning lurone yo. Jadi Aduh lho. waduh delene ki. Gopo piro nak tekan Bluro? Enak masalah itu paling 350 jarine 150. Iya oke. Ora ono ini 50 tahun cuy. Rono 50.000 dhewe. Karisma lho, 40.000. Walah. Iki mbok rong tahun. Sampai Blora. Aku biyen juwangi senanti kowe satu ngono. Jalan lagi ladon lah ya ladon tekan Demak tekan Kudus lho kuwi. Aduh. Porong. Jepara ora. Lho. Kalau wong keri-keri tetep manane jatah kan wadah. Hmm. Aku kan itu maneh kayak Kenapa kok? Bosku saiki ganti usaha usus sak wis penak. Dadi le ora kan anu jalur mundi tak jaluke neh ngono. jalan ini. Lho wis suwi banget lho. Wis suwi banget ora yo Lalu. sing piye Mas ngono. Kesalak ya mungkin jejek ngakoni ne wong rada akal-akalan gak ngakoni. Nek aku mangkat pisan ngono. Biyene setahun aku ora mangkat tak jalani neh ngono kuwi ya. Salok rada ngakoni. Sendi yo Mas DKI nang lali. Sing ora ngakoni neh ngono ya tak tinggal sik neh. Kita tambahan suwi kira-kira. Ya suwi banget 5 tahunan. Wah, ya wis. Oke ya, aku kancaku ning paketan ke ya ketoke tunggal Pak Brewo. Heeh. Kuwi ya njupukne Gunung Sari. Tapi sing ndi kan gak mungkin. Kono ya jalure arah Nglangon. Jadi jalure. Jalurine. Oke Wong ya. Sing- wong nggonku kene enek wong sono wong telu. Wong sing loro iki gawe dhewe saiki. Jumaen karo an Pak Di sapa wae jenenge. Ngalor wi. Heeh. Ngalor karo ngidul. Iya iya hati-hati ya. Ya, ya. Wong jan gawe dhewe tenan aku dolan rono gawe dhewe ya urung patek. Rasane. Tapi sini kau kan kono ya karo ngono. Oh, ya mungkin dia maine ngono ya. Ngalor i. Akhirnya aku ya lu itu grup aja